Loro koreng. Kok rene to? Rene lara liyane Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Loro koreng. Koreng men. Loro koreng dititili. Terus Warga masyarakat Bareng semuanya ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma Dititili. Allahumma amin. kok dititili. Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Nggih, Mas. Lorati dua? Napa? Lorati dua bisa toh? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa? Kinggo engko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Ijen. Oh ngono. Saka kersane Bapak Lurah, iya Bapak Kepala Desa Kang sarta para perangkating desa, Kang sarta panitia, iya. Awake dhewe sowan ya kuwi diutus nganti utawa ngajak Dik Lintang Kairo Kang sarta Mas Lindro. Wo ngono ya, Mak. Ning luwih dhisik tak aturi Dik Lintang tak aturi nembang ora ketang sak tembangan luwih dhisik. Wo ngono ya, Mak. Kanggo mukadimah pambuka ana ing limbukan. Iya, maka Dik Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotong aja mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Wedhe, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu iming-iming loro ati, dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran bedo. Selamat malam Milicik Dalu, Dik Lintang. Selamat Milicik Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi Alhamdulillah. di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot. Celorot. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lho Omber to. Oh, warga masyarakat ada sampai duduk. Sampai sedeng lho Mas. Ono sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok lho Mas. Saking banyaknya. Iki lapangan voli ya yae ya iki. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Ngantuk Mas. Atuk sing rada semangat. Semangat. Selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Adi Komando Merdeka. Merdeka. Wih, ben semangat. Semangat Mas. Pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu
lewat. Anune sapa? Lewat. Apa? Lewat jalur pintas. Oh, gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan? maghrib. Aku barisa mau jam 8 lagi tekan. Luar Ya, biasa. mendoakan, Mas. Mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. semoga, oke. Juga karawahan Bapak Lurah, juga Ya, Sugeng no. Dalu Bapak Lurah, ada Bapak Camat, Pak Camat ya Pak Rapo. Camat. Pak Ketua Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ikan pun di Sugeng Dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Ya nggih, Raden Tengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek, Sugeng Dalu Bapak. Bapak dan Ramelogi Sugeng Dalu. Masya Allah lengkap nih, Mas. Komplit no? Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro, monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Wadah, ning pasar legi. Apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho, Mas. Nasi goreng lho mbok sikat nasgor. Lah aku ya bingung ya, Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya, Mas. Loro koreng. Loro koreng dikukuri. Iya. Bilang. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh, Mas. Loro koreng. Kok rene to? Rene lara liyane ya, Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Loro koreng. Orang nih. Loro koreng dititili. Terus. Warga masyarakat Bareng semuanya Ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma. Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa toh? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa? Kinggo mengko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandono ya. Jajan. Nadian wujudmu peksi Nanana. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya, Mas, yang di live streaming. Ya, salam-salam sapa-sapa, baik yang di Indonesia, baik yang di luar Ada negeri. di luar negeri, Pak. Ya. Lengkap. Ya, terus Alus manis teremra ati pripun, Mas? Ya Allah disawar aku. Matur suwun nggih, Pak. matur nuwun Pak Suyoto. Matur suwun Pak Suyoto. Lah kula pundi? Ya, ora Pak, wis jatahku wis akeh kok matur nuwun ya. Derek-derek tembang nggih, Pak. Teng mriki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyoto lho.
Karo digandrung Pak Suyoto. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih? Remen sanget. Ya di Wah, iya. podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget Alhamdulillah nggih. Karmane niki iktosipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak. Alit to. Alit. Alit itu Pak Camat to, asmane Pak Camat Pak Alit to. Asmane Pak Camat iku Pak Alit sih. Alit, iya. Pak Alit. Alit, Monggo pun lajengaken. Golek isi podang Habis ini. Iba bunga ing atiku Nyanding bisa. nyanding bisa dadi tombo. Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Windro gek juga nih. Ya. Maka Dek Lintang. lah iki lho. Dalam Dalu niki Nggih. yektosipun boten namung Pak Lurah Bareng tok. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Wah, Miyono. nggih, sugeng dalu Bapak Niku Pak Kades doyo. Ikan pundi sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Kades doyo. Lah kok sing nanggap kepala desa bareng Lah itu. dalah. Berarti tahun nganti. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Oh, mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Ya, Monggo, maka buka cerita. celuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak, siap, Pak. Keluyuran anggone sing tak sayang.
terima kasih. Dik Intang duduk dulu. Terima kasih, Siap. Mas.